الفاتحة. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. دي بسم الله الرحمن الرحيم. قال رحمه الله تعالى ونفعنا به في علم الدارين آمين. بيان العلاج وتيك مرتلعنا مولا سورو على ذيكان فيكلان علاج يمنع او تيجكا لسان او بلسان تيجكا عن الكيباتي سانكين رساني منرانا مولا سورو singkati mula sore ini lisan iso dicegah sangka ngrasani. Ila ngerti ya sira ana masail akhlak ing satemene pira-pira elake akhlak. Ulahas kabane masail akhlak iku iramatu alaju iku harusne di pulo soro utawa ditambani. Iramatu alaju sing di pulo soro utawa ditambani apa masail akhlak ditambani di pulo soro bima'junil ilmi wal amal kelawan makjune ilmu lan amal, campuran ilmu lan amal. Jadi dicampur ilmu dan amal. Innama tu alasnya di pulau Sarto ditambah nih masalah akhlak bimajul ilmi wal amal lawan makjune campuran ilmu lan amal. Wa innama ilaju kulli illatin asne utahi tambane saben-saben penyakit iku bimutu hati sababe kelawan melawani sebabe kulli illatin mulane fal nufakhis moko becik tafkhis qolar mala taala an sababia walnu fakhis moko becik bahas sapa kita moko becik bahas sapa kita an sebab biasa ing sebabe ghibah wa ilaju ka fil lisan al ghibah utawi tambane utawa mulasara nyegah lisan dicegah anil ghibah disaing ngrasani utawi mula soro nyegalisan sanggo ngrasani ku ala wajah ngase wajah lu akadu mauti sajini wajah ini al jumlati iku ngase gemblengan wala khuru teka ngunai ku ala tafsir ngase tafsir ama al jumlati anapa ngase gemblengan fawwa ayya alama fawwa mongko iku utawi ilaj ala jumlah iku ayya alama iku itu ngawari sopwa wong ngawari ta'aruh dahu ing madepi wong madep lisuh tila marah butuhnya Allah Ta'ala biku ibadih kelawan ngerasani ini wong jadi harus menyadari mengetahui bahwa dengan ia ngerasani itu dia berarti madep marang butuhnya Allah bihadil akhbari kelawan berdasarkan ikilah pira-pira hadis alatika rawayna kang riwayatno kita yang akhbar waya lama alan yang tau ngawari sebuah wong anah yang saat temani wibah iku mukbita dan iku ngelebur li khasanati marang pira-pira kebagusannya wong masih wibah isa ngelebur kebagusan amal kiamat ing dalam dino kiamat. Fa innaha mangko sene ghibah iku tangkulu iku minda apa ghibah hasanati ing pira-pira kebagusane wong wong sing ghibah. Ya amal kiamat ing dalam dino kiamat dipindah ilaman marang wong iku tapa kang rasani sapa? Padha. Bali ni. Padha-padha wonge ya. Fa innaha mangko sene ghibah iku tangkulu iku minda apa ghibah. Khasanati piro-piro kebagusane mutab wong sing ghibah. Ya khasanati piro-piro kebagusane mutab dipindah kebagusane mutab ya mal kiamat ing dalan dino kiamat ilaman marang wong ita bakal ngrasani sawu tabu ing man. Badalan kali dadi ganti ama sing perkara isa bakal kang amri kewenangan sawu mutabu ing mah bayane mamin irdi sifat keperwiraane man ita bahu. Iku jadi nek panci mutab duwe kebagusan maka kebagusane dipindah dinakno marang wong sing dirasani menawa ganti ne sifat keburukan wong sing dirasani sing diibahkahno dening mutab fa ilam takon mongko lamun ora ana iku lahu kedhe mutab hasanatun wa pira-pira kebagusan nek mutab wong sing rasani ora duwe kebagusan ya nukila mongko dipindah ilahi marang mutab wong sing rasani apa sing dipindah min sayyati khosmi apa setengah saya pura-pura kelihatan ini musim utap yaitu orang yang dirasani
min sayyati qasmi wa sing sing pira-pira kelane musim utap wa huwa ma'adzalika wa huwa utawi mutap wong sing ngrasani ma'adzalika sertane nukila ilahi min sayyati qasmi iku mutaridun wa sing madhep wa huwa te mutap ma'adzalika sertane nukila ilahi min sayyati qasmi mutaridun iku wong makam adhep lima kutila marabudune Allah azza wa jalla wa musyabbahun indahu bi akil maitah lan iku wong kang diserupakno indahu indalan sening Allah diserupakno mutab mau bi akil maitah iklan wong kang mangan badang wala balil abdu balik utai kawulo yat kulu iku manjing sopa abad anarain roko oleh manjing roko bahkan seorang iso masuk roko oleh melbun roko bi antara jahat klan yang itu ngunjuni kafatu sayyati apa cangkoane keelekane kafat iku epek iku maksude cangkoan timbangan apa kafat saya dewe cangkoan timbangane pira-pira keelekane abet ngunjuni cangkoan timbangane keelekane abet ala kafati hasanati ing ngatasi cangkoane timbangane pira-pira kebagusane abet warubama tungkalu ilahi sayatun wahidah mimman iktabahu warubama tungkalu kadang-kadang dipindah ilahi marang abet warubama tungkol kadang-kadang dipindah ilahi marang abad saya atun wakita apa kelean kang siji kelean siji miman seng wong itaba kang rasani sewa abad ueng man kadang-kadang satu kelean dari orang yang dirasani jenis abad dipindah kepada abad akhirnya faya semua hasil biaklan saya atun wakita arus hana apa onjo onjone kafatu saya atihi akhirnya mifun rokok wayat kulan manjing sewa abad biaklawan sebab sayyah wakidah manjing sewa abad biaklan sayyah wakidah anarain rokok kala wa innama akalu darajatnya sini utelu isi dia bira-bira derajat iku antang kuso iku yinto nyudo opo ghibah min sawabi amali sangking ganjaran bira-bira ngamali mutab jadi luwes ide derajat yaiku bahwa ghibah iku iso nyudo ganjarane ngamali mutab wong sing rasane min sawabi amali sing ganjarane pira-pira ngamali mutab wa zalika uta antang kuso nyudo mau piye wa zalika utawi antang kuso iku badal mukhasamati ing dalam sabat dari korobatu korobatu yang dilakukan oleh wong sing dirasani kepada mutab wal mutalabati sabatane nuntut wa soalila sabatane etakon wal jawab bilang jawab wal kisah bilang sahabat ini kisah kala dawa kanya Nabi sallallahu alaihi wasallam man naru fil yabasi bi asra minal ghibah man naru man naru ora ana utahe geni fil yabasi ing dalam kayu kang garing bi asra iklan luwe cepet man naru ora ana utahe geni fil yabasi ing dalam kayu kang garing bi asra iklan luwe cepet minal ghibati lebih cepat ngerusai lebih cepat ngerusai minal ghibati tinimbang rasani fi hasanatil abdi ngerusain dalam pira-pira kebagusane kawula jadi geni menjalar ning gone kayu garing tidak lebih cepat ngerusai kepada kayu garing daripada ngerasani ngerusak marang kebagusane abet sing ngerasani jadi cepat ngenteno rasani kepada kebagusane wong sing ngerasani melebihi daripada geni ngentek nombarang kayu garing waru wiyalan diriwetna apa anak rojulan seni wong lanang kola iku ngucap sapa rojul lil khasani marang ke Hasan Basri balagoni anaka tatabuni balagoni ustumakoni ingsun ingsun rojul apa anaka seduni panjenengan ke Hasan iku tatabu iku ngerasani panjenengan ingsun faqala monggo dawuh Kiai Hasan ma balagha min qadrika indi anni uhakim ngafi hasanati ma balagha ora temeko min qadrika sange pangkat sira indi dalam sane ingsun apa anni sane ingsun uhakim kaiku jalo hukum sapa ingsun ka ing sira fi hasanati ing dalam diro-ro kebagusan ingsun dadi Kiai Hasan ditak di omong idine rajul kula krungu nek sampean rasane kula Kiai Hasan jawab Kiai Hasan pangkatmu iku ing gone saningku ora sampe
mencapai aku ndadekno hakim kepada kamu tentang kebagusanku. Ya ora moh. Moh aku kowe ndadekno hakim tentang kebagusanku. Iki soalé pangkatmu ora sampe dhuwur, dadi aku moh ngrasani wong lah gampang. Mane iman ngrasani wong. Fa ma ma amana mung kowe dalem semasane iman sapa lafdu kawula iman bima kan perkara waroja. Kang tumeka apa mabayane mawarata mil afri bir rohatis fil ghibati entar ngrasani. Nek wong iman kepada hadis-hadis yang nerangno tentang rasane. Lam yutlik mongko ora ngucapno, ora ngeculno, mongko ora ngeculno utawa ngucapno sapa abet di sana ing lisane abet biya kelawan ghibah. Biya kelawan ghibah khofan karo wedi min zalika saking mawarata mil akhbar. Wa yanfa'uhu aidon lan manfaati. Hu ing mutab wong sing rasani. Aidan kalimane ayat tadabbara ben to angen-angen sa mutab fi nafsi ing dalam awai mutab. Dadi iso ngamfaati kepada mutab sehingga dia iku leren oleh ngrasani, dia angen-angen marang awake. Fa in wajata mangkula menemu sa mutab fi ing dalam nafsi ai ban ing cacat, istaghola mangko tumpul sa mutab fi ai bi nafsi klan cacate awake mutab. Nek awake ana cacate ya wis ngopeni ngresiki cacate awake, serasa metani cacate wong liya. Wadzakara lan eling sapa mutab eling kala ing dawuhe Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam tuba bejo banget liman kedhe wong syagola kang nungkulno ing man ibu apa cacate man bejo banget wong sing sibuk ngoreksi cacate dhewe an uyubin nasi andu sanga pira-pira cacate manusa sampai ora sempat ngoreksi cacate manusa. Ola wa mahma wajada wa mahma wajada aiban lan ing dalem semasane nemu sapa wa mama wajata aiban fayam bagi istahya min ait kaza manas wa yadhuma ghairu wa mama wajata in dalam semasa yang nemu sama mutab aiban yang cacat nalikan mutab iku nemu cacat ya wa'i fayam bagi muka saya juga ya istahya abu yang izin sama mutab izin min ayat kasa yang ninggal sama mutab zaman nafsi maitu marang awai mutab wa yadhuma lan maitu sama mutab ghairu insalain mutab. Bali yang bagi balik saya jo ayat hak koko. Apa yang tanah kekno sebuah muktab anak azagiri yang saat temani apa sih liane muktab apa anak si saya ngoreksi awa iguer anak si saya awa iguer fitana zuhi apa sih dalam bebersih apa sih fitana sih dalam tanah zuhi bebersih anda likal ibi sih kena cacat iku ka azi kau itu ini apa sih muktab. Jadi saya jo dia menaikkan bahwa apa sih wong liyo bersihno awake dari cacat iku kaya dene apa sih dia kazi kaya apa sih mutab wa za ingkana zalika iban wa za utaiki ayata hakoko an azaguri saterusih ingkana iku lamun ana apa zalika mono ep iku iban iku cacat ya taala ku gumantungan apa ep gumantungan apa ep bifi'lihi kelawan penggaweane kuer wa tiyalan pilihane kuer wa ingkana lamun ana apa ep iku amron kholqian iku perkara kamboso kedadian ya fadzammu mongko utai maitu lahu marang kuer iku zamun berarti ilaiya fa uhsinahu makana ora ana apa kholq waji apa digaweane wajah ingsun iku ilaiya iku dibalekna marang ingsun dadi digawe wajahku iku ora anu ora aku sing ngatur nek aku sing ngatur ya aku golek sing apik fausina moko bagus ingsun hu ing waji kare iki sing ngatur sing menjadikan wajahku iki Allah iso apa kersane Allah paring wajah ya elek apa apik terserah Allah fausina moko bagus ingsun hu ing waji wis. Wa izalam yajid nalikane ora nemu alabdu sapa kawula. Nek kawula ora nemu aibane cacat fi nafsi ing dalam awak dhewe ne. Mengkono-mengkono abet. Ya falyaskur mengko becik syukur sapa abet Allah ing Allah taala wala apa iku. Yula wisanna nafsahu. Lan aja jibrati teman sapa abet nafsa ing awake abet, aja dijibrati awake bi azamil uyubi kan lek aku ngibro cacat.
Fa inna salban nasi mongko satemene nyacat marang manusa. Wa akalalah mil maitalan mangan dagingi batang min azamil uyubi ku saking luwe agunge pira-pira cacat. Balau an sofa balik lamun kaya adil sapa abet. La alima meti ngawri sapa abet anadzuna istune nyonone abet. Binafsihi nyono klan awake abet nyono ana istune abet iku bariun iku lebaran mingkuli aibin sing sakabehane cacat. Anadzunahu iku jahlun iku bodho binafsi klan awake abet. Wa huwa utaijal. Jadi kalau dia iku bersikap adil maka dia akan mengerti si abet bahwa nyonone dia pada dirinya bahwa dirinya adalah lebaran dari semua cacat. Iki adalah bodho terhadap awake. Jahlun iku bodho binafsi klan awake abet. Wa huwa utaijalun binafsihi min azamil uyubi setengah sangi luwe agungi pira-pira cacat. Wala wayam fa'uhu lan manfaati ing abad ay alama apa si manfaati apa yang tengawari sapa abad ana ta'aluma ghairihi ing saat temani tompo loro niliane abad bi ribati kelawan ngerasain ini abad dan bisa manfaati marang abad kalau abad mengetahui bahwa tompo loro ni wong liya mergo dirasani dan abad kata alumi kaya dan tompo larane abad piki bati kiri kelawan ngerasani niliane abad ngerasani lau marang abad harus menyadari ngono fa idza kana la yardo mongko nalikane ana sapa abad la yardo iku ora rido sapa abad di nafsi marang awe abad ora rido ayu tabain to dirasani sapa abad nek dia ora rido untuk dirasani wong liya ya sayujane aja ngrasani fa yang bagi mongko sayujo apa la yardo bentu ora rido sapa abad liwiri marang liyane abad ma ing perkara layar dukang ora rido sapa abet ku ing malinasi marang awake abet fadhihi mongko utaiki mualaja mualam nambani utawa mulasara iku mualajatun iku pira-pira mulasara utawa nambani cuma liatan kang bisa gemblengan. Amma tafsilu anapun utawi mualaja kang ditafsil wa huwa mongko iku utawi tafsil iku ayat dura iku yen to angan-angan sawa abad bisa bapak intelah sebab alba isi kan nangeno lo marang abad nangeno alkibat ngatasi ngerasani angan-angan sebab sehingga iso nangeno dia ngerasani wong faina ilajal ilati mokos duni tambane penyakit iku bikot isa bapak lamadot sebabe ilat wakot kot damanat mas disik nasa begitu alas bapak yang berapa sebab. Bab sinang eno marang gibah itu. Amal ghadabu anapun utai muring-muring. Fayu aliju mongko iku mula soro to nambani sapa abet duwe ghadab. Sedangkan muring-muring untuk ditambani carane. Fayu aliju mongko iku mula soro to nambani sapa abet duwe ghadab. Bima klan perkara saya di kamar kalau tak maaf kita bi afatil ghadab ing dalam kita kamar telano piro-piro poncopayani muring-muring. Wawa tema saya ati kuaya kula iku entuk ngucap sapa abet. Ngucap iya abad sing godop sing kepingin nambah ni godop ayah kula intang ucap sapa abad ini iza amdo itu ini sun insun iza amdo itu ikunalikane nerusna atau ngelulusna insun godop godop insun ala inga sing goyer ni aku nerusna godopku kepada kang goyer fa'ala Allah maka mana-mana Allah Ta'ala yung dikun nerusna sapa Allah godop godop Allah alaiya ingatasi insun ala inga insun bisa wabil kibati klan sebab ngerasani idnahani krono wis nyegah sapa Allah ning ingsun ana sang ghibah. Fastaratu mongko wani ingsun ala nahi ngase larangane Allah. Wasakhfaftu lan milang-milang enteng ingsun. Bisa jadi kelawan nyegah Allah. Kan nyegah Allah waqt kala teman dawuh kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, innali jahannam wasuni kedue neraka jahannam baban apa lawang. Layat kulo kang ora manjing minhu sangka baban sapa ilaman sapa kejaba wong. Syafa kaidahu sapa ilaman sapa kejaba wong syafa kang nglegakaken marmaken utawa nglegakaken pemarmaken sapa man kaidha injing kaleman bimaksiati la kala maksiat man Allah Taala dadi neraka jahanam menolawang sing lawang iki hanya dimasuki dening orang yang marmno utawa nglegakno bujengkele kelawan nglakoni maksiat dadi jengkel terus digawe nglakoni maksiat sik ilang jengkele. Wong niki malpun rokok dari baban. Waqala dawuh kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam manute sabane wa. Itaka itako iku takwa sapa manute sabane itako itakwa sapa man rofi mangane man. Kala
mongko ketul lisan apa lisan iman sampai wa sing takwa marang Allah, maka lisane ketul dadi ora gelem nyacat wong liya, bahasane wong liya. Kala mongko ketul lisan apa lisan iman wala mesfilan ora nglegakno utawa maremno utawa nglegakno sapa man wa idza ing cengkel iman. Pokoke dawuh kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam manut sapa wong kadama iku ngempet sapa man. Kadama iku ngempet sapa man kowe itu ning cengkel. Pane wae sing ngempet cengkel utawa muring-muring. Bahwa kali teman yang diri kuasa sepaman ala ayum dia yang atas itu nerusna sepaman hu ing waidon da'ahu mongko nimbali hu ing man sepaman Allah SWT yaumal kiamat yang dalam dino kiamat ditimbali ala rusil khola iki ing atasi duhuri pira-pira sirai pira-pira makhluk kata yukhayirahu sehingga perintah milih sepaman Allah hu ing man kata yukhayirahu sehingga perintah milih sepaman Allah hu ing man fi ayil kuri yang dalam dino pira-pira widodari sya'akarab sepaman. Jadi dipanggil dening Allah di atas sirai makhluk wong sing ngempet jengkel padahal ia iso meneruskan jengkel mau tapi diempet, maka nanti dipanggil oleh Allah orang tadi terus dikokon milih ayo endi widodari sing karepno ayo pilih sakarepmu kon milih widodari wa fi ba'dil kutubi lan ditutur ing sing pira-pira kitab al munzalati kan diturunno ala ba'di nabi pira-pira nabi apa sing ditutur ing dalam ba'dil kutub. Ya Ibnu Adam, Ibnu Adam. Ana turune Nabi Adam uzkurni. Ilinga sirone ingsun. Pina tak duwu ing dalu tone muring-muring sira. Kowe nek muring-muring ilinga ning aku. Nek kowe gelem ngono azkur mongko. Azkur ka kina udhu. Azkur ka mongko iling ingsun ka ing sira kina udhu ing dalu tone muring-muring ingsun. Falang kaku ka mongko ora busek ingsun ka ing sira fi man setane wong am kaku kang busek ingsun. Yes. Wa amal muwafaqatu anapun utawi nyocoki ma'rufah kok nyocoki pira-pira kanca dadi ngrasani mergo nyocoki marang kancane sing padha ngrasani, maka carane nambani piye. Wa amal muwafaqatu anapun utawi nyocoki marang pira-pira kanca ki fa bi anta alama mau kelain tentang ngawuri siro, kamu ngawuri an Allah SWT. Iku yau dobu iku godop sabo Allah aling asih siro. Ida tolak tanalikan yang nubri siro. So tahu eng bendune Allah firidol makhlukina yang dalam ridani pira makhluk. Jadi kamu mengetahui bahwa Allah Taala akan godop kepada kamu nalikan kamu mencari bendune Allah pada ridani makhlukin. Fakaifa makalai kau apa? Tardo rido siro. Dinafsika marang awak siro. Ridho antwakiro ingin to ngegung no siro gero kain salen siro watakiro ngremen no siro maulaka ing bendoro siro. Maka bagaimana kamu ridho marang awamu, kamu ngegung no wong rio remen no benderamu. Ya fatah turuku mongkau ninggal no siro ridho iridhani maulaka ridho krono iridhani gue iruka krono ridho krono iridhani gue iruka illa ayakuna kecoba itu ono bodo buka lila illa ayakuna kecoba itu ono bodo buka bodo pisiro ono ikulilai krono Allah Ta'ala wadhalika utai ayakuna bodo buka lila bodo buka karena Allah wadhalika utai ayakuna bodo buka lila ikulai cibiku raja lari obo dhalik antat kuro egyento nutur siro al maudhuba aleh ek wongkanti godok sobali ngasih al nutur bisuin kan Allah bali yang bagi balik saya jawaban tak tahu itu gotob siro lillahi gotob krono Allah Ta'ala itu kalimane gotob ala rufa kau ika ngasih bira-bira konco siro ala rufa ngasih bira-bira konco siro iza zakaruhu iza zakaruhu narikane nutur sapa rufa kau uka ku ing madhub aleh bisuin kan Allah fa ina mongkoy sunni rufa kau uka aso iku maksiat sapa rufaka uka rufaka bengaran sira fi afkhasi dunub kan wa ala ibra produso wa ya uta afkhasi dunub wa ya uta afkhasi dunub iku al ghibatu iku ngrasani wa matan zu nafsi ana pun uta imbersena awak finis batil ghairi lawan nisbatno wong liya nisbatno ila kianati marang kianat khaiso yastauni ing dalam skerene
semoga apa tanziu nafsi antikul gairi sangking nutur marang wong liya iku fatu ali jumoko iku nambani siro ing tanziu nafsi fatu ali jumoko nambani siro ing tanziu nafsi biar tarif wali ditambani kalian itu ngawri siro anak ta'ar dari sedunia madep limuktil khaliki marang bendune Allah kang gawe iku asyadu lu ibarat ibarat minat arti bang madep limuktil makhluki marang bendune birob makhluk wa antau ta'i siro fil kibatik lan rasani kemutari tunu sing madep li sukti lam marang bendune Allah yakin kalian yakin wala tadilan orang ngerti siro anak kaisuni siro iku tata khalas iku bisa ucul atau selamat siro tata khalas iku bisa selamat siro min suktillah min suktinasi selamat saking bendune manusa amla utawa ora tata khalas min suktinasi mulane fata khalas mongko nyelametno sira nafsa kae ngawasi sira fit dunya dalam dunya maka awakmu selametno ning dunya iki awakmu supaya kamu selametno fata khalas mongko nyelametno sira nafsa kae ngawasi sira fit dunya dalam dunya oleh nyelametno awakmu pitawahmi kelan nyipta Allah marang awakmu watahlu watahluku fil akhirah watahliku fil akhirah fatu khalisu fatu khalisu mongko nyelamatno sira fatu khalisu mongko nyelamatno sira sira nyelamatno nafsake awak sira fitunya ing dalem donya oleh sira nyelamatno awakmu ing dalem donya pitau miklan nyipta Allah kepada wair watahli kulan rusak siro tapi ningane akhirat rusak lamu watahli kulan rusak siro fil akhirat ing dalam akhirat watasaru lan rugi apa khasan untuk kawa piro-piro kebagusan siro fil hakikat iklan hakikat wa yusulang khasil haka marang siro abu zambullah wa maiduni Allah Ta'ala nakdan lawan kontan atau langsung nakdan lawan langsung atau kontan watanda zirulang ngeteni siro daf azam bil khalqi eng nolak maiduni makhluk oleh ngenteni nolak maiduni makhluk nasiatan kelawan sumoyo wadha utawi iki wadha utawi iki yang sulak adamullah nakdan watanta ziru daf azam bil khalqi nasiah wayatul jali katoke budu wal gizilani lan lan katoke gizilan ora ditulungi wal gizilan lan ora ditulungi utawa dijarno ora ditulungi kala wa ama udzur kana pun utawi udzur sira kakaulika kaya pengucap sira in akaltul haram wa ama udzur kana pun utawi udzur sira contone udzur alasanmu kakaulika pengucap sira in akaltul lamun mangan insun al haram ing perkara haram ya fa fulan mongkote pak fulan ya aku iku mangan sa fulan ing haram wa ing qabil tu lamun nopo insun malah sultan ing bandane raja fa fulan mongkote pak fulan ya baliku nopo sa fulan ing malah sultan fa zaman kote udruka fa zaman kau iku utai mongko iku utai udruka iku jalon iku bodho fa zaman kau iku utai udruka kakaulika sak terus iku jalon bodho perkali ana kala sini sira iku tak tadri gawe udur sira bil dicai klan manut manut biman klan wong laya jitu kang ora wenang iki dicau manut bi kelawan man iku pani fulan fa inna man mongko sune wong khalafa kan ulaini sapa man amrullah ing perintah Allah taala wong sing ulaini marang perintah Allah iku layu tadha iku ora dinut ora kena dinut fa inna man mongko sune wong khalafa kan ulaini sapa man amrullah ing perintah Allah taala layu tadha iku ora kena dinut bi sapa man khalafa ka inna mangkana ka inna man iku ndindine wong kang tinemu kana ana sapa man khalaf ate sapa wae kainaman iku ndidine wong kang tinemu kana ana sapa man khalaf walau dakhala lamun manjing kowe ruka sapa sak liyane sira manjing anara in roko wa anta kalu te sira takdiru iku kuasa sira sira kuasa ala ala tatkula ing atas itu ora manjing sira ing nar ya lam tuwafik mengko ora nyocoki sira ing kowe ruka mesti kowe ora gelem elok melbun rokok bisa lan tuwa pun koran nyocok isiru ing guruka walau wafak ta lamun nyocok isiru ing guruka ya merak melbun rokok bisa kamu walau wafak ta lamun nyocok isiru ing guruka lasa buah maka itu safeh apa akal luka apa akal siru maka akal berarti safeh buduk fafi ma zakar tahu
mong fawi mamako iku ing dalam perkara Jakarta kanutur sirahu ing ma wibatun utai gibah fawi mamako iku ing dalam perkara Jakarta kanutur sirahu ing ma wibatun utai ngrasani waziyat atau maksiat dan antai maksiat adab takang nyendek no sirah ha ing mengkono-mengkono wibah lan ziyat atau maksiat ila mamar perkara ita jarta kang gawe udur siro anu sangoma wah apa iku wah suci cerita ya ma'al jam'i wah suci telan dicatet siro ma'al jam'i setane ngumpul nobain al musib maksiatan itu antara maksiat loro ala jalika ing atase budu sira wa bawa tikalan dideli sira wa kuntalan ana sira kasyati kaya wedhus tanduru ilal ma'za turti nafsa ming kelatu cipan faya edan turti nafsa wa kuntalan ana sira kasyati kaya dene wedhus kasyati kaya wedhus tanduru ing kaning ngale apa syat ilal ma'za marang wedhus kacang marang wedhus kacang turdi nafsaha turdi kang terjun turdi kang medun kang medun kang terjun kang medun apa turdi kang ngedukno apa makza ngedukno nerjuno ngedukno apa makza nafsa ing awake makza didukno awake diterjuno ming kulatil jabali sangin duri gunung faya mengkotai syat sing ningali mau aitan kalimaneh iku turdiku ngedukno nerjuno ngedukno sopo apa syat nafsa yang awai syat ya melok jegur pisan melok medun pisan syat ini yang melihat wedhus kacang jegur dari duri gunung dia melok jegur pisan untuk mencolot pisan walau kana lawan ono ikulaha kedue mengkono-mengkono syat lisanun natikun apa lisan kang bisa guneman walau kalamun ana iku laha kedue mengkon-mengkon syat apa lisan natikun apa lisan kang bisa guneman fil udzur guneman kan udzur wasarohat apa iku wasarohat anu wa ibadin usah la sorohot la sorohot wa ibadin usah la sorohot mogeti banterno suara apa syat bil udri kelawan ngucapna udur mesti dia akan ngucapna udur kanthi banter waqala kan ngucap apa syat al anzu aqyasu minni al anzu utawi wedhus kacang iku aqyasu luwe cerdas minni dibang insun waqat ahlaka teman-teman rusak apa anzu nafsa ing awake anzu ya faqad zalika mongko dene ahlaka nafsa ana uta insun afalu kagawe insun lakunta walau kana lah lisan nanti kembali udri saat terus lakunta mede ono siro tatkaku iku mbuyu siro minjali asain budu nisyat tatkaku mbuyu siro minjali asain budu nisyat wakaluka utai tingkah siro mitlu khaliha iku umpamane tingkah syat sumala tak jabu kari-kari ora gawa siro wala tatkakulan orang buyu siro siro ora gawa orang buyu minasika sanging awak siro wa ma kastuka anapun utai sejak ni siro al-mubahata yang angga-anggaan wa tazkiyah tan nafsi lan bersihin awak bi ziyadatil fadli kelawan tambahi utama bihan tak-taka merintah nyacat siro fi wirika idlan salini siro fayam bagi mongko iku sayuk juan ta'alam mopo itu ngawari siro anaka sini siro bima kan perkara zakar takan utur siro ingma bihi kelawan wairuka fikran gue ruka iku abtol taiku sebatal no siro fadlah keutamaan siro indah Allah indah jani Allah wa antau tai siro minik dikotin nasi sangking nekot noe menuso nekot no menuso fadlah ke ing utamani siro utai siro iku ala kotor ing atasi ngawatir ada curung karuan kue utomo ke menuso nekot no kue utomo ala kotor ing atasi ngawatir warubama nakoso kadang-kadang sudo itikotu mampu itikotin nasi kain dalam awak siro kadang-kadang itikote nas terhadap awakmu sudah ora kaya winane iza arafu dalikane ngawuri sapa nas kain sira
nalikan ngawri sapa nas kain sira bisal binasi kelawan nyacat marang manusa. Fatakunu mongko ana sapa sira kadwita iki teman-teman dodol sira. Kadwita teman-teman dodol sira mak perkara indal khaliqi kang ing dalem sadinge Allah kang gawe. Yakinan sing mak indal khaliq kelawan diyakini sira dol perkara sing indal khaliq sing secara diyakini mesti onone. Sira dol bima kan perkara indal makhlukina kae dalem sadinge pirang makhluk. Sing ma indal makhlukin wahman kelawan dicipto. Walau khasalamun khasilaka marang siroh minal makhlukina sayang biro-biro makhluk. Apa itikadul fadli, apa nekorna utama nek panji. Nekorna utama khasil untuk kamu dari para makhluk. Lakanu itu ono sama makhlukin. Ikulah yununa ikura bisa nyemugeno sama makhlukin akasain siroh. Minallah isang isisani Allah orang nyemugeno syaini suci wici. Jadi lamun kowe ditekorno dene makhlukin nek kowe iki utama, maka mereka ora iso nyembugeno sedikit pun dari kamu akan siksane Allah, ora iso nyudul siksane Allah yang akan diberikan kepada kamu. Qala wa amal ghibah li ajil hasad. Ana penute ngrasani li ajil hasad ikrona are hasad, fa huwa mongko iku utawi ghibah li ajil hasad iku jam'un iku ngumpulno bena adab bena indra antarane sisa loro. Di anaka kalau sini siro yu khasad ta yu khasad siro hu inggoyer. Siro khasad marang goyer hu inggoyer. Ala nikmati dunia khasad yang ngasih nikmat dunia. Wa kuntalan ono siro fit dunia yang dalam dunia iku mu'adzaban iku disikso. Bil khasad iklawan khasad. Yo fama konakta bidalik. Mangkau te oboi konakta iku terima siro bidalika kelawan. Mu'adzaban bil khasad. Kata adufta sehingga ngumpulno siro ilahi marang mu'adzaban bil khasad. Siro ngumpulno ata adzab singgung ngumpulno siro ilahi marang mu'adzaban bil khasad adzab al akhirat ing sesuk akhirat. Ya fa kunta mangkono siro khosiro niku rugi nafsa kang ngawasi siro fi dunya ing dalem dunya. Fasil ta mangko dadi siro eten kalimah nak khosiro niku rugi fil akhirat ing dalem akhirat. Li tajma'ah drapun ngumpulno siro bainan nakala ini intelah antarane siksa luru. Fakot kosot ta mongko teman-teman aja sira maksudaka ing wong kang dikhasuti dening sira. Fasot ta mestine kowe iku ape nyerang kepada maksud tapi justru nyerang awakmu dhewe. Fakot kosot ta mongko teman-teman aja sira maksudaka ing wong kang dikhasuti sira. Fasot ta mongko mekenani sira, mongko musibahi sira. Fasot ta mongko musibahi sira. Nafsaka ing awak sira. Wah dai talan paring hadiah sira ilahi marang maksudaka. Siro paring hadiah ilai marwah sudaka paring hadiah khasanah tika imbira-biraka bagusan siro. Fa'idhan mengkono alikane mengkono-mengkono anta sadikuhu wadu nafsika. Fa'idhan mengkono alikane asabta nafsaka wa'adeta ilai khasanah tika anta utai siro sadikuhu konco rakete maksuduka wadu nafsika lan musuhi awak siro. Idra tadur krono ramudrati hu maksuduka apa sing ramudrati ghibah tu kapa ngrasane sira wa tadur lan mudrati apa ghibah wa tadur lan mudrati apa ghibah tu ka ing sira wa tanfa'ul manfaati apa ghibah tu ka hu ing maksuduka wa tanfa'ul manfaati apa ghibah tu ka hu ing maksuduka mergo il tangkulu krono minda apa ghibah ilahi marang maksuduka minda khasanati ka pira-pira kebagusan sira. Aw tangkulu uta mindah apa ghibah ilai kamarang siro mindah sayati ing pira-pira kaleane maksuduka sayati ing pira-pira kaleane maksuduka wala tanfalan ora manfaati apa ghibah ka ing siro. Waka jamaah talan teman-teman ngumpulno siro ila khusil khasati marang elee khasut siro ngumpulno jahlal khamakati ing buduni kumprung. Nah, jadi kowe ya kumprung ya khasut kumprung iku elek khasut ya elek jalal kamakote ing bodhone kumprung. Warubama yakun kadang-kadang ana wa hasad uga wa hasud sira. Waqat ku kalanya cate sira iku sebab intisyari fadli maksudika. Iku sebab sumebare keutamaane wong kang dikasuti sira. Kadang-kadang hasad mulai nyacatku kepada maksuduka iku dadi sebab sumebare keutamaane maksuduka. Dadi mulai dadi terkenal api sebab intisyari fadli maksudika iku sebab sumebare keutamaane wong kang dikasuti sira. Kama kau perkara kila kan tujuh puluh lima. Wa idza aradallahu nashra fadilatin tuyat atakalaha lisana khasudi
Wa idza aratana likana ngersana sapa Allah Gusti Allah nasyraf wa dilatan ing gelar keutamaan. Tuyat kang dilempet apa fadilah ataka mongko giring sapa Allah. Laha marang kono fadilah lisana kasutin ing lisane wong kang akeh kasute. Dadi ana sira nalikane Allah ngersano gelar keutamaane seseorang yang dilempet. Apa jika sana digelar, maka Allah giring untuk keutamaan mau marang lisane kasut. Dadi lisane kasut kepada seorang tadi iso dadekno di gelare keutamaane orang yang dikasuti tambah mulia wasi dikasuti. Kala wa amal istiza wa napun utai istiza geguyu. Fa maksuduka mongko iku te maksud siro minu songko istiza. Iku iza ugoirika iku ngino sa'liani siro. Inda nasi dalam saling minu sofi izai nafsika. Kelawan. Inda Allah wa indal malaika. Kelawan ngino awak siro. Di ino awakmu inda Allah indal saling Allah ta'ala indal malaikat ini saling malaika. Wa nabi saling poro nabi alimu sholatu wassalam. Falau tafakarta mongko lamun mikir-mikir siro fi khasratika in dalam nelongso siro wa jinayatika lan natoni siro wa khojalatika lan isini siro wa khizika lan inani siro lan inani siro yamal kiamat in dalam dino kiamat lamun kue angan-angan mikir-mikir in dalam nelongsomu jinayatmu isinmu inamu pada hari kiamat yaumatahmilu rupane dinane mikul sopo siro rupane dinane mikul siro sayi ati manim piro kekeleane wong istahza takang geguyu siro biklan man watu saku lanti giring siro ilan nari baran rokok naik we gelem mikir-mikir ngono laat hasyaka mokyo ting lalek no kain siro mokyo ting lalek no kain siro bozalika mengkono-mengkono khasrotika jinayatika ila akhirihi ngelalek no ane izai sayi bika saing ngino konco siro. Walau araf talamun ngawri siro halaka etika siro lakuntama yuti ono siro awlai kuli utama antat kaka engito nguyu siro mingka tinimbang awai siro antat kaka engito nguyu siro mingka marang awak siro marang awak siro fa ina kamu kesin siro sakor taikum geguyu siro fihi kelawan sohibika indana faring kolilin siro geguyu ing dalam sandingi pantan kang sidik wa arota nafsaka li ayyahu daya mal kiamah wa aratlan mentono sira nafsaka ing awak sira li ayyahu damarang ento ngalap sapa sohibika kramarang ento ngalap sapa sohibika ya mal kiamat ing dalam kiamat ngalap ya tiga kelantangan sira alam ala ing ngatasé golongan minanasai manusa wa yasuku ka lan giring sapa sohibika kain sira tata sehat ing dalam sare bira ala ane sohibuka kama yusaku kaya oleh digiring kaya suku alang giring sopa sohibuka kain siro tata saya di dalam isyari firbol kaya aneh sohibuka kama yusaku kaya oleh digiring alkimar obo kimar ilan nari marang marang geni mustazian kali geguyu bika klan siro wafarokan lan bunga bika siya klan inani siro wa masturan senang binus rotila kelawan dulungani Allah ta'ala iya iya sohibika iya iya sohibika alaika ngalakan ya siro watasallutihi lan nguasainine sohibuka ala intikomi ing atase watasalluti lan nguasainine sohibuka ala intikomi ing atase nyiksa mingka maring sira wa marahmatu anapun utahe welas lahu ala ismihi fawa hasanun wala wa marahmatu anapun utahe welas lahu marang sohibuka welas marang kancamu ala ismihi krono dosane sohibuka fa mongko iku te rahmat lahu iku hasane iku bagus walakin hasata kata bene hasud kain sira sapa iblis iblis fa dalam kanya sarna sapa iblis kain sira wastanto kalan amre ngucapno sapa iblis kain sira bima kalan perkara yang bima kalan perkara yang kulu min hasanati ka ilahi yang kulu kaminda apa ma bima kalan perkara yung kulu ka dipindah apa mang bima kalam perkoyong kalau kati bidang pemamin khasana tiga bayane piro-piro kebagusan siro ilahi marang sohibuka ma
wastan wastan takolan amri ngucapno sapa iblis kae sira ma ing perkara huwa ka utema iku acaru iku luwih akeh mirahmatika timbang ulah sisira kaya kuno mangko ana apa ma yungqalu min khasanatika iku jabron iku nambeli kaya kuno mangko ana apa ma yungqalu min khasanatika ilahi iku jabron nambeli li ismil mar jumi marang dosane wong kang dibalangi watu kaya kruju mangko metu mongko metu sapa marjum angkon ini marjum te marhum heh li ismil marhumi marang dosane wong sing di welasi fayak kruju mongko metu sapa marhum angkon di sekare marhum marhuman iku diwelas patang kalibu lan dadi sira antaya sira mustahikon patang kalibu lan dadi kewalik sira antaya sira mustahikon kalewa sing hai patang kali bulan dari kewalik siro antai siro musakin kali weseng hai ili antaku namani daun siro marhuman iku marhum tiwelasi itu bita merkobi kok kamu cai terus dia berubah dari marhum itu bita korang di lebur acur kau ganjaran siro wanu bisa telan di sudo apa min khasan nanti kau pas ngasih berapa kebagusan siro wakadalika al-ghadabulillah wakadalika kalau Allah Ta'ala wa kadzalika itini mengkono ar-rahmah lahu ala ismihi wa kadzalika itini ar-rahmah lahu ala ismihi al-ghadabu utai ghadab lillahi krona Allah Ta'ala lai cipu iku orang jalari apa ghadab lillah orang jalari al-ghibata yang ngerasani orang jatari ngerasani wong sing ghadab lillah wa inna ma syaitan sini utai syaitan khabbapa iku nyeneng no sapa syaitan ilai kawara siro nyeneng no al-ghibata yang ngerasani liu bata terapun dilebur ajru wadubika apa ganjarane wadub siro watasi rolan terapun dati siro mu'aridhan waseng madep limuktillah marabuduni Allah Azza wa Jal bin batik lang rasani wa amat ta'ajub wa anapun utai ta'ajub gawo idha akhrojaka iku nalikani ngetok nopo ta'ajub ngetok no kai siro ilal gibati marang rasani gawo sampai menimbulkan kamu gibah iku fata ajab mongko iku gawa osiro minasika marang awak siro antayu siro kaya bakali kaya apa ahlak tang rusak siro nafsaka yang awak siro wadina kalan agamu siro siro rusak bidini kuirika kalan agama niliani siro au bidun yahuto kalan dunyani kuirika wantau te siro maazalika setane ahlak tang nafsaka wadinaka ikula tak manu ikurang rusak aman siro uku batat dunya ing siksa dunya wahua utawi ukubata dunya iku ayuh tika yentong rusak sabol kusti Allah sitro kain tutup siro kama hatak tako oleh rusak siro pi ta'ajubi kelawan ta'ajub gawo siro rusak sitro akika yang tutupi sedulur siro fa'idhan ila ajujami idhalik al-ma'rifah fakon fa'idhan mengkonalikani mengkon-mengkono faizan mengkonalikane mengkon-mengkono fata ajab minafsika anta kaifa alak tanafsaka wa dinaka bidini ghairika ila akhirih ila jujami idzalika utawi tambane sekabehane mengkon-mengkono mengkon-mengkono ta'ajub utawi tambane sekabehane ta'ajub al-ma'rifatu iku ma'rifat ngilmu fakat mongko bloko al ma'rifat iku ilmu fakat mongko bloko wa tahaqququ ta'nakek nabiyatul umur kan kabeh perkara ala tikang hiya kang ta'atul umur min abwabil iman al ma'rifat iku ma'rifat fakat mongko bloko wa tahaqulan nakekno ngatap kabeh ma'rifat wa tahaqulan nakek nabiyatul umur lan nakek nabiyatul umur kan kabeh perkara ala tikang hiya kang ta'atul umur iku min abwabil iman sing pira-pira bape iman paman mongko desa menungko ya kuat iman apa iman iman bijami idzalika kelawan sekabehane hadil umur ing kafa mangko dadi kacegah lisan wa polisane man kawiya kacegah lisane anu ibati saking rasani lama kata kali pasti wallahu